Bismillahirrahmanirrahim. Walamma anja terus bulan ruton ya. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma ja'at rusuluna Ibrahim bil busyra qalu inna muhliku hadhil qaryah. Inna ahlaha kanu zalimin. Qala inna fiha luta. Qalu nahnu a'lamu biman fiha lanunajjiyannahu wa ahlahu illa imra'ata kanas minal ghafirin. Walam maja'at lan semangsane teka sapa rusuluna pira-pira utusan ingsun yaiku para malaikat teka Ibrahim ing Nabi Ibrahim. Oleh teka bil busyra kelawan go berita gembira. Gini ku bi Ishaq kelawan lahire Ishaq. Wa Yaqub lan lahire Yaqub ba'dahu kang sakwise Ishaq. Manane ba'dahu iku anake Ishaq boten kok adike sinten? Ishaq. Qalu padha matur sapa rusul. Inna muhliku ahli hadil qaryah. Inna sak temene kita para malaikat muhliku ahli hadil qaryati. Iku sing bakal ngrusak penduduk iki, penduduk Sodom niku sing mergo di penyakit homosek. Qaryati Lutin tegese desane Nabi Lut. Inna ahlaha sak temene penduduke Qaryah iku kan ana sapa ahluha iku dolimine iku dolim kabeh manane kafirine iku kafir kabeh. Ya terus bahasa Arab niku benten be basa Jawa, badan niku boten mesti dadi Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Eling-eling nasabe napa Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Dadi mriki takbire iku bi Ishaq wa Yaqub napa ba'dahu. Maknane ba'dahu sause Ishaq maknane anake napa? Ishaq ngono mbok anggap adike napa? Ishaq boten niku. Qala dawuh sapa Nabi Ibrahim, Ibrahim mutegese Ibrahim, inna fiha sak temene ing dalam Qaryah Luton ana Nabi Lut. Qalu padha ngucap sapa rusul, nahnu a'lamu biman fiha. Nahnu te kita a'lamu luweh roh biman kelan wong fiha kang ing dalam Qaryah. Lanunat jiyannahu yektine bakal nyelametno ingsun hu ing Nabi Lut. Bitakhfifi kelan takhfif wa tasdidi lan tasdid. Wa ahlahu lan keluargane Nabi Lut. Illam ra'atahu kecuali bojone Nabi Lut. Kanat ana sapa imro'ah minal ghafirina setengah saking wong sing utawa termasuk kaum sing kena siksa. Ail baqina tegese sing karek kabeh. Fil adzab ing dalam siksa. Walamma anjat ngene iki kula critani nggih, mengko wonten cerita unik. Nabi Lut niku urip teng Sodom, urip teng Putih Sodom. Nak jare tiang-tiang sakniki jare teng Yordan, derek Yordan. Terus kaum niku senengane iku homoseks. Wong lanang seneng wong lanang. Terus riyen niku dipun masalah gitu. Terus seneng sejenis mulai lesbi homoseks. Terus saiki jare LGBT no. Niku pokoke punane kuno wong wis bulet. Sampeyan karek nerusno. Dadi wong bulet iku wis kuno. Nah, sing penting sampeyan iku eling dialoge malaikat. Malaikat itu gak ada etika. Tapi sak duwe-duwene etika malaikat, asal dicek makhluk darani bodho iku ora gelem. Mulane wong ngaku ngalim oleh, sampeyan ngaku ngalim yo oleh. Wong darani bodho mesti ora ngeten dialoge. Ketika para malaikat niku matur teng Nabi Ibrahim, wis kowe ndonga suwi yo anak saiki tak turuti duwe anak. Selesai diskusi tentang busyra bil walad itu selesai. Garwane Nabi Ibrahim senang banget. Setelah diskusi itu selesai, diskusi ganti yang lain, berdiskusi busyra berita gembira, yaitu Nabi Ibrahim gadah napa turunan nggih. Terus diskusinya ekstrim. Engko aku yo mampir apa ning Sodom. Apa? Ngrusak wong apa? Sodom. Jadi malaikat itu sak paket nanti bar ngekeki berita gembira plus ngrusak. Ya ora beban wong dekne malaikat. Ora kok sesuk-sesuk nggih boten dadi berdiskusi. Terus sampai Nabi Ibrahim dibantah.
Inna fiha lutul, karepmu piye? Di situ itu ada hamba Allah yang soleh, yaitu Nabi Lut. Nak sak kampung mbok rusak, mesti Nabi Lut yo Tapi malaikat yo ora trimo terano. Ora roh, nahnu alam ban aku luwih roh timbang kowe. Dadi wong darani bodho kuwi ora trimo. Dadi ora wong tok malaikat tok yo ora trimo. Lane kowe tak arani bodho ora trimo yo maklumi. Kabeh wong mau darani napa? Kula eling dawuh Sidina Ali. Wa min fadhailil ilmi ayyafraha ma yunsabu ilaihi wa illam yakun min ahli. Termasuk keistimewaane ilmu adalah wong sing bodhoe nak darani pinter seneng, padahal ora roh, tapi darani pinter iku seneng. Dadi ilmu saking hebate, sing ra roh darani duwe wae seneng, padahal ora roh. Iku jenenge napa? Ilmu. Bon kula terusno. Terus ada kejanggalan atau aturan para malaikat itu tidak boleh nyiksa satu kampung sing di situ ada orang soleh. Sebab itu Nabi Ibrahim itu janggal nak ono kampung ono wong soleh kok nopo disiksa. Mulane Nabi Ibrahim inna fiha nopo. Nek kula waca. Kula waca mengke dieling-eling bahasa Arab iki. Niku terkenal dan saya punya kepentingan punya niat ini harus jadi etika kita. Hadza badal mujaladata allati taqaddamat fi qawli yujadiluna fi qaumil. Haitsu qala lahum. Terus sebagian ayat menerangkan Nabi Ibrahim itu berdebat sengit. Mujadalah itu berdebat sengit tentang malaikat yang mau menyiksa kaumnya Nabi sinten? Loh, kenapa berdebat? Karena Nabi Ibrahim mengira malaikat ini ngawur saja main garuk. Masa ada Nabi Lut kok disiksa, digaruk maksudnya. Dari malaikat qala lahum niki dialeke. Atuhliku naqaryatan fiha salah sumiati mukminin. Qalu la. Terus kalau ada satu kampung kemudian mereka jahat semua tapi ada 300 yang mukmin, menurut kamu disiksa enggak? Enggak. Kalau 200 enggak. Kalau 100 enggak. Kalau ada hanya satu saja yang mukmin mereka semuanya kafir, malaikat masih menjawab tidak. Aku rawani merusak satu kampung habis kalau ada satu saja orang mukmin. Terus akhirnya Nabi Ibrahim ngendikan qala inna fiya napa Luto. Jadi pertanyaannya mulai atuhliku naqaryatan fiha salah sumiati mukminin. Apa kamu merusak satu kampung yang di situ ada 300 orang apa? Mukmin. Dan malaikat enggak, kita enggak berani. Sampai 200, 100 terakhir satu saja. Ya mulane normale Indonesia ora disiksa. Ormas apa wae ono. Boleh sing ekstrim sampai sing ora ekstrim. Mulai sing simbole kalimat tauhid sampai burung merpati ono kabeh. Paham ya? Sing ono iku simbol teletabis niku ora simbol wae sama kabeh. Boleh sing gambar apa wae. Oh. Gambar Hello Kitty tambah akeh. Normale iku Indonesia ora kena siksa. Mergo 300 luwih, sitok wae ora. Terus mengenai sing syukur ya, terus aman Indonesia ini aman, Indonesia ini aman. Soal ono rame-rame jen wong lah ya seneng rame-rame. Di TV rano berita rame ya ora seneng, aneh-aneh. Ada gayane nyesal Indonesia ribut rame tok. Misalnya beritane iku gak seru kok ya ora seru. Ora seneng. Jadi ternyata sing pangeran nuruti karepmu seneng delok sing nopo. Kalau berita bangsa orang nyerempet-nyerempet seru atau sing rontok-rontok ngono iki kowe ra seneng. Kowe seneng ya sing seru itu aneh-aneh. Ya terus niki apa lo tenang ya. Terus atuhliku naqaryatan fiha salah sumiati mukminin. Qaulullah ila angqala afara'aitum in kana fiha mukminun wahid. Bagaimana kalau satu kampung itu hanya satu orang mukmin? Qaulullah itu pun tidak akan kami siksa. Qaul inna fiha loh. Malaikat jawab qaulu nahnu a'lamu biman fiha. Terus ngeten di zaman Nabi Sugeng nanti ngendikan iki rumono tenengan. Allah meninggalkan untuk umat ini dua rasa aman. Yang satu sudah pergi suatu saat. Yang satu tidak akan pergi itu terserah kalian.
Terus apa ya Rasulullah? Yaitu saya dan istighfar. Kata Nabi apa? Saya dan istighfar. Ini kon ayat wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Berarti selagi ada Nabi, maka enggak akan ada apa? Siksa. Siksa misalnya bumi diwale terus ada macam-macam. Terus wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Dan Allah pun tidak akan menyiksa kalau mereka mau nopo istighfar. Berarti yang mengamankan dunia itu satu Nabi. Dan sekarang secara lahir ya, tentu enggak ada. Ya tapi kita harus menggarisbawahi saya ulang-ulang itu secara lahir ya. Karena kita yakin Rasulullah itu tidak pernah meninggalkan kita. Ini bukan karena mitos atau kultus. Saya itu sudah tajribah. Semua ulama mesti pernah kasyaf. Saman saya pikir sing darani mati iku ilangin roh. Jadi jasad kalau ditinggal roh itu namanya apa? Mati. Tapi roh itu maknanya kehidupan. Lah kalau roh jasad ditinggal roh itu mati. Kemudian roh ini bisa disifati mati apa enggak? Enggak. Roh maknanya kehidupan. Roh itu maknanya kehidupan. Nah ngono para nabi itu tidak mati, masih menunggui kita, masih mengawal kita. Sebab itu dalam tahiyat kita tidak boleh pakai dhamir ghaib tapi assalamu alayka, pakai alayka, salam untukmu ya Rasulullah, alayka. Padahal Nabi itu sudah tidak ada, karena itu hanya secara zahir. Hakikatnya Nabi masih di hadapan kita. Jika kita kalau salam assalamu alayka, alayka yang atasnya jeneng. Jadi ini kira roh hadirnya kanjeng Nabi, ya innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini kan urusan wong mahjub ambek gak. Tapi normalnya kena umatnya tenan ya assalamu alaika, bukan alaihi tapi napa? Alaika. Alaika berarti khitab. Khitab itu di hadapan Anda. Ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. Kalau sampean enggak bisa mukasyafah, ya dilatih secara akidah itu tadi. Jasad itu mati karena ditinggal roh. Roh enggak bisa mati. Berarti rohnya Nabi masih menunggu kita. Atau begini cara berpikir Anda. Sekarang keyakinan Anda orang mati syahid itu hidup apa mati? Orang mati syahid. Orang mati syahid itu apa? Hidup. Wala tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwat atau wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Wa Rasulullah sayyidus syuhada. Kalau sekedar mati syahid orang kebanyakan saja masih hidup, apalagi Rasulullah itu sayyidus syuhada. Ketua dari sekian orang yang syahid. Tentu Rasulullah itu hayyun layang. Sehingga ini penting buat alaqah kita. Makanya semua berjanji, semua dibahas di karang ulama itu semuanya pakai dhamir khitab. Assalamu alayka ya sawah. Salatu wa salamu wa alaihi wasallam. Pokoknya assalamu alayka ya Rasulullah. Semuanya itu pakai apa? Khitab. Khitab itu artinya hadir. Makanya masyhur dalam cerita-cerita Ibnu Hajar Al-Haytami itu orang yang mengharamkan apa itu nasyid. Nasyid itu ya kayak lagu-laguan yang muji Nabi itu. Nah itu kalau sudah hadir, sudah isak itu kan sampai agak-agak joget. Apa terus jenis cara ini? Juga tak kok dangdut tahu. Bahasa Arabnya pokoknya toroban, toroban wahanat. Nopo le. Apa kan sing kowe dibaan terus rada jadab. Ngeflay apa? Ngono ta ngeflay. Tapi ra mikir utang kan, pokoke perkara hadire Nabi. Saya Ibnu Hajar Al-Haytami itu mengharamkan besar. Dia berkali-kali ingkar pada beberapa habaib, beberapa ulama yang kalau baca dibab berjanji itu ngefly itu agak-agak ya sudah seperti itu. Kemudian suatu saat beliau hadir di acara maulid. Kemudian spontan dia ikut goyang-goyang juga menasik. Saya tidak tahu masih ono tabuane ta ora kowe gak usah bakas ngono. Soalnya terus asik. Ceritanya 5 ada tutorib itu toroban itu ya gerakan yang seperti itu namanya toroban. Ma'anakah haram tahu? Kalau padahal Anda mengharamkan jadi. Terus kata saya Ibnu Hajar Al-Haytami, mulai sekarang
saya akan tidak mengharamkan dan saya akan ikut. Ra'aitu Rasulullah fi hadzal majlis yaf'alu dzalik. Jadi saya melihat Nabi di ini majlis melakukan itu. Jadi semenjak itu terus wong ra roh critane, terus sing ra paham lah sing bobo ngene iki. Jadi akhirnya gue serah paham lah, pokoknya mana joget-joget, gedak-gedak terus koyok wong paham ngono terus. Jadi pertama gue paham sesuai gaya koyok wong paham. Gue sampai niru wong paham gue apik. Jadi mulane gaya paham itu penting, koyok iya. Sekarang ada ketambahan era Sayyid Ali, ada Simtud Duror. Dulu yang paling terkenal ya Tiba Berjanji. Saya itu apal Tiba Berjanji, bukan karena seneng tibaan, saya itu seneng ilmiahnya. Kalau saya mulai pertama itu seneng ilmiahnya. Sekarang ya mulai belajar Simtud Duror. Tapi mulai dulu saya seneng ilmiahnya. Ilmiah itu artinya begini, yaitu tadi. Misalnya sampean baca Pak, walanal ma'la wa khaifumina fa'alaman hada wa kun zakuni sebuti sing terenge apa wal baitu ya'lafuna nahnu jiron sebutan seterenge itu na'riful fatha wa ta'rifuna wa sofa wal baitu ya'lafuna. Jadi orang-orang dulu itu usul sampean tak maknani ya ngono joget ben tertib ben. Dia nak jatuh terus ketune dibanting bareng. Na'rifu kenal kita al-Batha, ing tanah Batha. Tanah Batha itu tanah yang seputar Mekah yang sering diinjak Rasulullah. Itu orang darani Batha Mekah. Na'rifu kenal kita al-Batha ing tanah Batha. Wa ta'rifu lan yo kenal apa tanah Batha ana ing kita. Jadi orang dulu itu saking usulnya kita kenal tanah-tanah ini. Tanah-tanah itu pun kenal kita. Orang dulu itu usul semua, sehingga kalau sujud itu dia tahu betul bumi ini menangis ketika ada sujud. Nah sujud udah betah, perkara ini omongan di bumi, kok kowe mbok coplok sujud temu, kowe itu maknina ora betah. Mergo bumine mbek raimu ora betah. Dulu itu orang itu begitu asik dengan alam sampai na'riful batha wa ta'rifuna. Was-sofa wal baitu ya'lafuna. Alifai maknane akrab. Wasofa gunung sofa ya kenal aku, wal baitu te bait wa ya lafu iku kenal akrab apa baitu ana ing kita. Dulu orang itu usul semua. Nariful fatha wa ta'rifuna wasofa wal bait ya lafuna walanal ma'la wa khaifumina fa'laman hadza wa kun wa kun. Terus walana khairul iku ora kuwe iku ora samelo-melo ya. Mergo iku khusus habaib walana khairul anami abu. Kita punya bapak terbaik. Jelas ora kowe mergo perat. Wis maca iku wis lon-lon wae perkarane tau dulu berarti. Oh kowe ora paham buanter ae. Iku ya sing maca iku kudu Habib Anis, Habib Alwi sing zuriya-zuriya Nabi walana khairul anami abu wa aliyul murtado hasan mulana. Habib oleh maca wa ilas sibto ini nantasibu nasabam ma fi bin. Dadi wa ilas sibto ini lan maring Hasan Husain nantasibu berintisab kita. Nah kowe maca iku, lha kok maca iku anut. Tapi ora usah mbok imani wong kowe ora melok-melok. Mulane napa nek ana maulid teng Solo nek kowe ora ono utur ya teko mergo sing maca iku bener. Mesti sing maca Habib terus muni wa ila sibto ini nan tasibu. Lah nek sing maca kowe oleh maknani piye? Wa ila sibto ini lan maring Hasan Husain. Misale sing ngomong Ruhin paham. Ikan barokah ra paham wong ra protes. Dadi barokah ra paham, barokah ra paham wong jajal misale di maknani kowe maknani Mustofa ke maknani. Wa ila sibto ini lan maring Sayyid Hasan Husain nan tasibu intisab sapa kita. Dadi nasab kita tok Hasan Husain. Ah, mosok kan. Mesti wong irunge kok ngono. Wa ila sibta ini nantasibu nasabam ma fihi min tahoni. Tapi dalam tradisi ulama itu boleh. Tentu yang intisabnya para habaib, intisab nasab dan intisab ilmu. Kalau kita hanya intisab ilmu, enak duwe ilmu. Nah ora yo intisab akhwat. Karena Nabi zaman ngendikan itu memang 2 kali kullu nasabin wasababin mungqatiun yaumal qiyamah illa nasabi wasabab. Tentu yang nasab asli ya para habaib, lah para kiai, para itu nasab sebab. Nasab sebab adalah ulama
warasatul anbiya. Sehingga nasab itu ada nasab gen, ada nasab ilmu. Tentu yang sempurna ya yang dua-duanya kayak Sayyid Muhammad, Habib Zain, yo alim, yo Habib. Berarti kan dapat dua. Wah itu sebuah terlarang apa-apa menikwa ilas siptoy ninantasibu. Paham ya, tadi nak dibaan pas kulon to. Wis ora usah banter-banter. Utawa ya banter tapi ra ro maknane. Iku oleh perkarane. Kok ora ro maknane terus piye? Wa ilas siptoy ninantasibu nasabam ma fihi min. Lah misale walana khairul anami abu. Walana lan iku kedue kita khairul anami utawi apik-apike manusa. Ya iku abun sing dadi bapak. Jadi meliriin rata-rata niku. Tapi kita pun karena umatnya Nabi ya diaku bagian sangka Nabi tapi liwat sebab iso ilmu, iso perilaku, iso uswatun napa hasan. Ini penting kalau ada. Dengan tradisi seperti itu kita tidak akan mengatakan Nabi itu meninggal. Sebab itu kita masih bilang assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Saiki wong iku wis ora eling, ngene-ngene iki ra eling. Salat muni alaika ya tenang wis. Kulo kadang ya janggal. Salate akeh kowe kok khusyuk aku. Perkarane iku waras kok. Mulane salate ulama pisan mek salat tembeng 1000 iku mbok apik endi? Ya apik kowe wong akeh. Tapi dibiji akeh ngono, ora kok bener dibiji. Tapi nek ke salat nganggo tradisine ulama, ngene kuwi roh tenan assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ini penting kalau aturaken. Karena Nabi berkali-kali ngendikan zaman Syekh Sugeng ada sahabat khawatir kalau suatu saat Nabi pergi. Maksudnya pergi meninggalkan sahabat. Jawabnya Nabi itu ya ringan ya dan asik jawaban beliau. Kalau apal teknya. Pakai riwayat yang gampang saja. Kamu jangan khawatir kalau suatu saat saya meninggal, malah enak. Kok sakit ya Rasulullah? Iya, mereka aku malah sejajar pangeran. Terus Nabi ngendikan, ini kalau riwayat Nabil makna sing gampang. Hayati khairul lakum, wa mamati ya khairul lakum. Ada kiai yang membaca wa wafati khairul lakum. Aku nak urip, iku ya apik kanggo kowe. Nah aku mati, ya apik kanggo kowe. Amma hayati fali as-sunnah lakum as-sunnah. Nah aku jek urip, berarti saya bisa mentradisikan sekian sunnah, sekian perilaku yang baik. Kamu bisa mencontoh. Wa amma mamati dan aku wis mati aku jejer pangeran. Ketika aku jejer pangeran, kowe iku tu'raduna alayya. Kamu itu amal-amal kamu itu diperlihatkan ke saya. Ketika saya menemukan perilaku kamu itu baik, maka afa ahmadu wa saya muji Allah. Dan ketika saya menemukan perilaku kamu itu jelek, saya akan memintakan ampun sama Allah. Lalu kayak juga gede, nak ulama kok jarang istighfar. Asal ulama waras. Mergo kita itu wis diistighfari kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan iku luwih mandi timbang istighfar. Mergo Nabi kena khitab wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Muhammad kena istighfar iku ya jalukno sepuro kabeh umat. Lalu kalau suwon sampai anak istighfar, ya rasa tenanan, maksudnya ya biasa wae. Mergo, maksudnya biasa ini loh, kang, kau terlalu terus nangis nyongko istighfar paling mandi, kau sombong, kau kurang arah mandi. Maksudnya kau hadir, astagfirullahaladzim, merasa dosa, tapi rasa berlebihan. Mergo wes ngalap cukup beristighfari kanjeng. Cara pulau, bukan acara sampean, bukan merasa paling bener wangisan istighfar. Kaya-kaya aku orang tahu di istighfarno. Kanjeng Nabi. Ya ampun aku sombong ngono aku ora roh, tapi nek aku madhep kula ya. Sampeyan berarti madhep. Wah, nggih. Kula niku buat ini ora urusan sombong, Kang, urusan rasa. Betapa kita ini masih dipandu oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lho kula nggih istighfar sering nangis, Kang, tapi kon tenanan tumpunan mboten saged. Ora krana apa-apa. Mergo kula nu hadir ya Allah, betapa jenengan rahmat, ngutus nabi yang paling jenengan sayang. Dan nabi itu engkau suruh istighfar dan istighfar nabi pasti engkau terima. Matur nuwun Gusti. Kula nambahi sithik mawon wis istighfar sithik. Wong wis mandi dadi kula nambahi apa? Sithik. Wis jelas ayate idza jaa nasrullahi wal fathu terus
Terus waraitan nas yadkhuluna fi dinil badr fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Soal ayat wastaghfir lidzambika walil mu'minina. Lah iku ngendikane Nabi, malah ku nak wis mati parek pangeran. Engko nak kowe salah tak lihat, tak delok, nak kowe salah tak jalukno istighfar. Jadi kula suwun kowe ya tenanan, maksud ora tenanan ya tenanan, tapi ora usah ngotot koyo kowe iku mandiri. Duwe amal sing jenenge istighfar sing dadekno Allah nampa. Istighfar kita ditampa iku mergo wis diistighfarno kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe kudu yakin ainul yakin. Terus kowe pantes-pantese nambahi. Paham ya? Nambahi ora usah akeh-akeh nambahi kok. Akeh. Wis kudu yakin. Karena kita masih didelok malah wa maka nawahu liwa'adzibahum wa antafi. Nah sekarang kalau hakikate Nabi itu tidak pernah hilang berarti masih selalu wa anta napa fihi. Makanya Nabi sekarang tidak ada mau cara zahir hakikate tetap ada dan mandu kita. Berarti kita hakikatnya sekarang pun masih punya dua aman, ditungguin Nabi dan kita masih mau napa istighfar. Wong kula suwun sangat. Mulane kejogeman nyalahno ulama sing rapati sering istighfar. Jangan-jangan iku saking yakine mbek istighfare Kanjeng Nabi. Kejogeman di tradisi suudon mbek ulama. Nek wis utane atimu elek tukang suudon yo kok mlebu neraka, aneh-aneh. Jadi ulama itu mulai dhisik sarah ulama itu udah biasa istighfar paling sedina ping 100. Ya kok biasa ora berlebihan. Istiqomah ping 1000, mboten enten mboten ate roh. Kula baleni malih. Terus redaksi teng tiba-tiba teng bar janji niku kabeh nganggo napa? Khitab. Khitab maknane merasakan kehadirannya sinten Kanjeng Nabi. Ya malah do pede kula na'riful fatha wa ta'rifuna was-safa wal baitu ya lafuna walanal ma'la wa khaifu mina. Dadi pede. Kita ini kenal Baitullah pun kenal kita. Wa ta'rifuna. Nah kowe kan gak kenal aku to. Dulu tuh orang sama ora percaya tak ijazah iki. Sekali-kali kowe bayangno koyo dadi Nabi Adam. Nabi Adam itu orang pertama diciptakan dari apa coba? Dari tanah. Sehingga setiap Nabi Adam ketemu tanah atau sujud ke tanah, dia ingat, ini materi saya. Jangan-jangan ini ya saya. Sehingga andaikan kamu jadi Nabi Adam, setiap melihat tanah maka kamu akan bersaksi, ini ya saya. Kalau saya bisa berpikir, bisa sakit, bisa ngeluh, ini juga bisa sakit, bisa ngeluh karena materinya sama. Dengan demikian kamu tidak akan janggal ketika Rasulullah misalnya ngendikan tempat sujudnya Bani Adam akan menangis saat Bani Adam mati. Kenapa? Dia kangen akan sujudnya Bani Adam itu. Tidak ada orang mukmin yang meninggal kecuali bumi tempat dia bersujud nangis. Mergo kangen ora dinggo. Makanya ukuran wong elek mati iku sing gak ditangisi bumi. Wis disebut Allah fama bakat alaihimus sama wal ardu wa ma kanu mundzir. Wong elek ku wong sing ketika mati ora ditangisi langit, ora ditangisi bumi. Saiki cek wae pas ke mati ku ana bumi drenginging ta ora. Ternyata keplok. Lah wis. Mulane kula tetep krasa sing mati wali ta ora iku krasa. Mergo ngerti reaksi bumi sekelilingi. Kok ketake keplok salamat e. Nah kowe ora tau krasa ngene iku. Innalillahi wa inna ilaihi. Jadi kita wis parah, iman kita wis parah. Padahal iman seperti itu mudah sekali. Mudahnya adalah kalau Nabi Adam diciptakan dari tanah, tentu materi tanah sama dengan materi kita. Kalau kita bisa sakit, bisa gembira, bisa ceria, tanah pun bisa sakit, bisa gembira, bisa ceria. Karena sama-sama makhluk yang saat kita bisa gembira karena didesain Allah, bumi pun saat dikatakan Allah bisa nangis ya karena didesain Allah. Makanya bumi disifati menangis dan tidak menangis. Itu disebut dengan ayat fama bakat mongko ora nangis alaihi mengatasi para wong elek apa as-sama wal ardh. Waliane piye kalau kita mati maka bumi akan menangis. Yo kelas-kelasan akhirnya sing mati kowe nangis drengingis dulu.
Nah aku suwi kan. Ya kok dicek kan suwi ndi. Mbok sampeyan nang akhirat cocokan. Suwi ndi Gus bumi jenengan pe kula nang isi. Jebule suwi kuwi ya ora roh ben iso wae. Gusti sabar melarat mun ngono taune jenengan pendhet. Itu disebut paham ya. Terus kula suwun wong iku latihan iman kaya zaman umpama ke dadi nabi Adam. Mulane kita niku sampeyan dadi bodho ning ngarepe pangeran ojo sampe kowe bodho nganti ning ngarepe pangeran. Ini ku hatta idza maja'uha syahida alaihim sambuhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malu. Terus wa qalu li juludihim lima syahidtum alaina. Ini kan ketok. Ketika kita misalnya pernah zina, pernah maling, pernah sodomi atau pernah tadi LGBT, Pak. Ini semua fisik kita yang dulu menikmati saat kita maksiat itu semuanya jadi saksi. Ketika semuanya jadi saksi yang merugikan kita, kita protes. Lima syahidtum alaina. Kenapa kamu bersaksi yang merugikan kita? Karena kalau dalam nahwu itu ala itu merugikan, kalau li itu menguntungkan. Makanya kalau dalam bahasa Quran cukup laha makasabat, wa 'alaiha maktasabat. Kalau laha berarti yang menguntungkan, berarti dia punya perilaku positif. Kalau wa 'alaiha berarti perilakunya negatif. Makanya kalau lima syahidtum alaina berarti kesaksian yang merugikan. Kalau yang menguntungkan kan redaksinya lima syahidtum lana. Paham ya? Wong niku paham ya. Wis mbok paham ora wong nyenengno guru iku sunat. Bodho ni dosa. Tapi nek kowe muni ra paham jujur iku sunat. Nyusahno guru dosa. Ya kok diitung dhewe. Terus jawabe tanah, jawabe fisik kita. Qalu antaqana wahul ladzi antaqa kulla syai'in wa huwa khalaqakum awwala marrah. Kowe kok janggal aku iso omong. Kowe iso omong ya mergo di antaqana, mergo diparingi iso. Padha bumi iso omong ya mergo Allah maringi iso omong. Kaya Nabi Adam iso omong ya mergo diparingi apa? Iso omong. Terus bedane apa kowe mek tanah ambek? Makanya wong wali tenan, usul tenan. Apa maksiat yo isin mbek wit ambek bumi ambek suket. Nak waras lho. Problemnya kan sudah ndak pati waras. Lah iku sing akhire masalah. Tapi ini semua nanti jadi saksi. Paling enggak iki ngilangi janggalem ketika Allah nyifati bumi iso dadi napa saksi. Mulane nak salat iku kesunatan pindah-pindah. Kowe aja kaya wong-wong khusyuk sing ora tau ngaji, salat men saf awal. Lah saksine tunggal. Mulane salat saf awal, sosani 3, saksine akeh. Kowe Mustafa ambek aku seksine akeh kulo. Kulo nate teng Jakarta, teng Malaysia, nate teng Mekah, teng Madinah. Cara Ka'bah takoki Mustafa tau salat bah Ka'bah. Mboten nate roh. Nah kulo bah tau salat, oh nate kulo sering roh bolak-balik. Mun nek ora tau ngluyur salat temu ning desa malah. Mulane jari ulama-ulama kesunatane salatku pindah-pindah ben seksine akeh. Misale terpaksa kowe seneng saf awal ya saf awal lor, bariku kidul, bariku tengah. Pokoke pindah. Ben seksine banyak. Tapi ora terus biasa soal lain, terus sampai kluyar pindah. Mergo nak sofawal kan sitok tapi mantep. Tapi tetap jago lama jangan ngoten. Nak iso iku napa? Pindah. Tapi sementing sampean ngerti gitu. Terus kula suwun sanget nak sampean kepengin tambah seneng ning Kanjeng Nabi. Niku sering maca tiba berjanji simtut dikror karena napa gitu. Di situ itu ada beberapa kalimat yang kelihatan sekali itu ada dialek. Ya ada dialek. Misalnya tiba ngelam Kanjeng Nabi kila huwa Adam loh. Kila qala Adamu bihi uniluhu a'lal marati. Terus ditakoni kila huwa Ibrahim. Qala Ibrahimu taqumu bi hujjatu ala badil asnami wal kawakib. Kila huwa Nuh qala Nuhun bi yanju minal. Nah manane ngeten. Nah, teman ini biasanya macam apa? Tiba orang berjanji. Kedua tahu nih bro. Kalau akhir-akhir ini mulai sinau simtuk dulu. Nah simtuk dulu kan kita banyak. Karena nembe era sini saya tahu kan bayi Habib Anis bin Alwi bin Ali. Kalau nu semua kitab madai ini juga ada. Kata maksudnya kata. Jadi kalau sinau nih. Berarti kalau raiso nyanyi, kalau seneng nak sing nyanyi kurugen, jadi seneng maksudnya sing nyanyi rodo jadab kan seru. Kalau nangis mergo paham, sendiri nangis mergo apa? Jadab atau toroban. Ketika para malaikat melihat Nur Muhammad, saya ulang lagi, ketika para malaikat melihat Nur Muhammad,
Itu mereka bilang, kila huwa Adam. Apa itu Adam ya Allah? Terus sekolah jawab sapa Allah Ta'ala, Adamu bihi unilhu a'lal. Ora iku Adam. Ya gara-gara nur iku Adam tak kei unilhu a'lal maroti, tak kasih derajat tertinggi. Nah malaikat itu ya lucu, wes salah ya jawab ya. Wes jawab Adam kan keliru. Nak ngoten Ibrahim. Ora jare pangeran, dawuhe pangeran ora. Kala dawuh sapa Ibrahimu bihi taqumu hujjatu ala ubadil asnami. Ora Ibrahim gara-gara Nur Muhammad itu dadi selamat, dadi pinter, iso ngalahno debat, ngalahno para penyembah napa? Berhala. Malaikate ngoten wis salah ping pindho ya. Ya ora ngoten Musa, ora Musa iku dibluri. Ya nek ngoten Isa, ya ora Isa. Jadi jawab keliru bulan balen niku ya ana sanate. Dadi wis keliru bolak-balik tetep apa? Jawab. Akhirnya selesai terakhir kok. Qila faman hadzal habibul ladzi albastahu khullatal waqar wa tawajjatahu bi tijanil mahabbati walif. Mon sakniki nyerah kula tangklet sinten toh niku. Terus nak Allah jawab iku Muhammad bin Abdi. Nanti qala gua nabiyyun istakhartuhu min ayyibni qad yamutu abuhu wa yakfuluhu amru syaki. Niku sing mati bapake terus ditanggung napa? Bapake terus ditanggung napa? Pamane. Niki penting kula aturaken sehingga kalau sampean punya tradisi seperti ini, ya wau misalnya sampean mikir mawon sing gampang-gampang. Wong darani mati mergo jasate ditinggal. Berarti kuncinya mati karena jasad ditinggal. Lalu Anda harus berpikir, lalu roh sendiri itu mati apa enggak coba? Enggak kan. Yang mati jasad. Ya sudah. Ya mulane kowe ora usah janggal nek orang mati syahid disebut ora oleh darani napa? Mati. Nah tentu Rasulullah itu sayyidus syuhada. Mulane umat ini ditunggoni Nabi sampai ila yaumil kiamat. Mulane ora ono siksa. Ora soal ono masalah kadang wong kena gempa bumi, kadang kena longsor. Itu mau 0,00 sekian persen. Ya wis biasa. Jenenge riyen nak jenenge siksa ora ngono seru kan bumi diwalik kaum Sodom. Terus nopo? Ya pokoke seru. Sakniki kan mboten pati seru. Sing seru kan berita nih. Jadi saat ini ora pati seru, sing seru napa? Berita. Asline ora ono apa-apa. Koyo Jakarta dikepung pendukung Ahok itu jarang Jakarta ya ora ono apa-apa. Biasa wae. Saiki sing seru beritane ora kok napa? Ora kok napa? Faktane ya biasa wae. Jadi paham ya, jadi wong iku kudu bedakno. Wae kula suwun ben mahabbah kita ning Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula ijazahi paling enggak redaksi yang diajarkan ke kita itu pancen assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. Semuanya pakai alaika. Sama kalau sampean baca Quran ini masih kul katakan kamu Muhammad, kul katakan kamu. Kamu itu artinya hadir apa ghaib? Terus kula suwun wae dilatih. Mereka nak sampean berlatih begitu, Allah enggak akan nyiksa kita, setidaknya hati kita. Karena mungkin Allah nyiksa hati, di situ ada Quran ya sama. Allah akan nyiksa hati, di situ ada mahabbatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Misalnya ngeten wonten hadis, la yu'adzibu wa qalban wa al-Qur'ana. Allah ora bakal nyiksa hati sing ning jerone iku ana napa? Quran. Mergo Quran iku kalamu. Nggih Quran napa? Sama nanti cari di tafsir Ibnu Katsir di Fadhailnya surat Tabarok. Quran itu kalamu itu qadim, kalamu itu sakral. Saiki wong ngidai mushaf, ngidai Quran iku murtad apa kafir? Wes saya cuma jawab sitok-sitok. Termasuk murtad adalah wong ngidai Quran niat istihza. Wes yakin ya? Kok yakin? Kok saiki malaikat itu ya kena konstitusi, kena aturan hukum. Ndekne ora oleh nglecehno Quran. Malaikat kok ngidai Quran ya murtad. Pemene nyadui Quran ya murtad. Kok istihza ning kalamu. Napa istihza? Wis rungono iki. Hukum kok tenang, maksudnya kowe ngalami ngono. Nah, tenane hukum iki mesti tenane tak jamin. Saiki terus kowe hafal surat Tabarok. Tenggene riwayat mau Tabarok tok, ora 30 juz Tabarok tok. Wong wedi ke pol sing hafal surat Tabarok. Bareng ning kuburan kan ketemu mungkar nakir. Mungkar nakir kena aturan, siapapun sing bedik gebuki. Prosedur no.
Bareng tiang niku badhe digebuki jaat suratul mulk surat napa tabar tuhaju ana sing ngresasana tujadilu didang-dang menjelma dadi makhluk padahal kalammu ndak makhluk tentu mungkar nakir kowe oleh merasopan aku iki kalammu kowe nak gebuki wong iki kena aku kowe wani gebuki aku yo ora wani kowe kalammu lho ora wani yo digebuki nah gebuki murtad kan wong kok gebuki Quran. Nah, kowe bukan akhir jawab. Tapi aku kena tugas nak ono beli kok kowe kon nutuki. Lah yo masalahe aku ning jero atine nek kowe gebuki wong iku kena aku kalammu kowe wani gebuki. Yo ora wani. Bantah-bantah. Mulane iki kudu hafal surat Tabarok. Terus aja lali nganti mati. Ada lali dites sik karena kira jajal waca. Jebule bulat. Tabaroka biadi Jibril kandang gebuki kowe Quranku kok mau karang iya lah dirubah-rubah berarti di walhasil akhirnya karena perdebatan ini panjang sesuai malaikat meningin yes ngene-ngene tahakamna ilallah sudah kita tanya Tuhan walhasil akhirnya malaikat sama kalam Allah tadi sowan karena malaikat tadi juga prosedural kalau nak ana wong fasik kon gebuki tapi dekne kena aturan nak gebuki Quran itu fasik murtad gitu. Wae masalah lah. Akhirnya sowan pangeran Gusti malaikat niki niku mboten sopan mbek kalamuka. Wong wonten kula pape gebuki tiyang niku. Nak pancen kula mboten diregani kalian jenengan reso nyafaati tiyang niki. Orang yang saya ada di situ. Famhu anni min kitab. Saya lebih baik gak termasuk sangka Quran. Wis ra Quran-Quranan. Terus saya pengen aku kok ngancam aku. Ya wis atau itu kan. Wis kowe tak pek wong iku tak kekno kowe, ora tak kekno mungkar nakir. Akhirnya mungkar nakir ya sudah itu milik kamu agak melo-melo. Ditinggal mungkar nakir. Terus dijak ning swarga. Ya, jadi sajane andekan, ya itu logikanya gampang. Kalau orang ngidai Quran, nyadui Quran murtad, terus kamu membawa Quran ketemu mungkar nakir, dan Quran menjadi di hati kamu, sistem tubuh kamu semuanya Qurani. Tentu malaikat mungkar nakir rawanani jotosi. Masalah, nak wong ditekdir elek, itu lali sih. Mulane gede-gede itu, soalnya ini gede-gede ini kerugian wong hafal Quran terus. Lali, sajane kena gua andalan ngadepi mungkar nakir jebule. Lali, iku masalah. Sing biasa semaan lah iku sampean wis apal mbok ora pas ngadepi situ. Ngadepi situ mungkar nakir. Mane jogeman apalan Quran lali. Ya carane sering semaan apa ayu nek ora ya terus dhewe kok ora apa ayu semaan terus gak nopo. Ya sampean dites. Krok. Lho iki nek dites mungkar nakir kula bayangno cek wani lah. Sampeyan dites pangeran. Semuni lanyala-lanyala dites. Iqra wa rabbi wa rattil. Dadi sampeyan Allah nak ketemu ngapal Quran diwaca Iqra wa rabbi wa rattil. Fa inna manzilataka fi akhiri suratin. Kowe maca sing tartil terus kowe kok milih derajat ning swarga sesuai akhir ayat sing mbok waca. Dikon milih. Jadi misalnya Mustafa apa apale Innal ladzina amanu wa amilus solihati terus piye mesti terus no. Ora hafal deh. Sale jaza umain tarobim jannatun apa? Aden kowe kudu mandeg. Iku nak pancen kowe dalah iso mandeg ning swarga aden. Tapi nak kalau Allah Ta'ala muna ilmal yakin hatarunal jahim itu makok. Ya jahim ya. Jadi sebenarnya itu gampang pengiran itu dalah ngono lawang nasi pelek wis. Wis. Jadi aku pangeran. Jadi mulane kula niku seneng mbek hukum fikih. Mergo beten tentang Islam, hukum sing mirip kados kejadian teng akhirat kados hukum fikih. Yaitu tadi, kalau Quran mushaf dunia diinjek-injek itu haram. Tentu malaikat kena konstitusi haram menginjek-injek Quran. Nah, tentu akan haram menginjek-injek orang yang membawa Quran. Padahal Quran sudah menyatu di hatinya. Nanti disebut Innallaha ta'ala la yu'adzibu qalban wa al-Qur'ana. Allah ora bakal nyiksa ati sing ning ati iku nyimpen apa? Quran. Wale kula suwun masa sing ra hafal Quran la wis minimal hafal kulhu tabarok. Apa nek?
Yasin, terus nasi rondo kedunyan waqiah ngene. Waqiah terus nopo? Fatihah iya. Kok nganti lali aku ya. Iku pinter ki ya Kang. Fatihah no. Ya iku ya cukup. Iku cukup lah. Nggo nglawan mungkar nangkir wis apa? Wah, itu salah surat paling apik malah lali aku. Sampean paling madzhab kalau sudah mendapat yang terbaik ngapain yang lain? Akhirnya hafal liyane, Pak. Curang ya. Malaikat itu akeh kan. Misalnya mungkar nakir takluk mbek Fatihah liyane. Nak 30 juz cara senjata malaikat jenis piye wae kan. Oke lah. Sangune akeh no. Tapi tenang keyakinan kula tenan. Kula niku seneng mbek hukum fikih. Perkarane logika yang terbangun itu mirip. Yaitu tadi kalau mushaf diinjek-injek itu haram atau sampai murtad. Kemudian kita hafal Quran mungkar nakir kok ngebuki kita. Kan lucu kan. Malaikat ora tau ngaji, ngono ngapal Quran kok digebuki kan. Oh, kena konstitusi Fathul Mu'in kan masalah. Dan itu ternyata nyata. Kalau taslim tenan ketika baca di Ibnu Katsir itu. Kowe nak ngebuki aku kena aku, padahal aku kalamu wah jare surat Tabarok niku. Terus jare malaikat, masalahnya wong sing nggo kowe iku wong tukang maksiat. Aku kudu gebuki. Kowe Quran entah saya ku ning jero tetep kena. Kowe tetep nglawan pangeran gebuki. Akhirnya rawani tenan. Bareng ketemu pangeran terus wah wis pek kowe wong iki. Pek terus dikawal ngantos mlebu swarga. Malaikate mirip. Jadi ora kok kalah, pokoke mirip ngono. Sama ora usah ngrasa menang. Nggo dendam ora digoleki repot. Ora ngrasa menang pokoke ditinggal ngono wae. Nggo golek pasal liya malah repot. Tapi kula niku yakin eling-eling wa maka nawahu li wa'adzibahum wa anta fihim. Allah ora nyiksa kowe kalau kamu Muhammad ada di antara mereka. Tentu kita ingin di hati kita ada Quran, ada Muhammad, ada mahabbatur Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allah suwun gitu terus saking mahabbah kaya beliau setiap hari napa? Kita ekspresikan bahwa assalamualaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Walama anjatan swangsane teka sapa rusuluna pira-pira utusan kita teka luton ing Nabi Lut. Mau kan diskusi dengan Nabi Ibrahim bahwa kita ini mau menyiksa kaum Nabi Lut. Wes pokoknya berdiskusi macam-macam terus saiki gentenan teka tenan ing Nabi Lut. Si A mongko digawe susah sapa Nabi Lut bihim sebab kedatane malaikat. Manane hazana bisa babihim. Tegese susah sapa Nabi Lut bisa babihim sebab tekane para malaikat. Wadha lan dadi rupek sapa Nabi Lut bihim sebab anane para malaikat apane teran apane dadane. Sodron tegese dadane. Dadi Nabi Lut dia tamu ora kok tambah seneng tambah sumpek mergo tamune ganteng-ganteng. Kuwatir digrebek dipaksa melakukan perbuatan sodomi. Malaikat padha dene. Malaikat yo seneng gampang. Wis karuan kaum Nabi Lut seneng wong ganteng. Dene macak wong apa? Ganteng. Mulane jaraki yo ana sanate. Dadi jaraki yo ana apa? Sanate. Dadi mulane wong ojo rupek ilmu. Dadi jarak yo ana apa? Ana sanate. Li anagum krana sak temene para malaikat hisane wujuhi ku ganteng-ganteng raine fi surati atyafin ing dalam gambaran tamu. Dadi bebo tamu tapi ganteng. Biasanya nek ana ganteng dipaksa melakukan hubungan sodomi. Terus malaikat sing ngerti ngono malah macakno. Nah, ternyata malaikat yo ahli strategi iku yo politik. Mergo nak macak ganteng iku kaum Nabi Lot terus berebut ape nyentuh. Ape dijak sodomi. Akhirnya tertarik kabeh teko. Nah, tertarik teko kan gampang jaringe. Lah nek dene kaca elek terus kumisen elek kan ora ono sing teko. Jadi wis dipikir padahal ora tau sekolah politik tapi wis pinter lho jenenge malaikat dia pinter. Bareng dekne ganteng kaume terkonsentrasi di situ. Mergo kepengin berbuat mesum mbek sinten? Malaikat. Bareng terkonsentrasi di situ kan nyeksane kan gampang. Malike kan fokus terus kena. Lah nek ora ganteng kan tetep ning omah masing-masing. Kan nyekeli sitok-sitok kan repot. Iku pintere malaikat. Jadi yo kabeh iku ana ilmune. Mane ngaji ben roh napa? Ben roh napa? Ilmu. Li annahum pokoke ngeten nggih kula warai Quran nggih. Mbok nek sampean kudu yakin dalam konteks ini saya benar. Mulyane sering salah lah kula nek masalah Quran fanatik ya.
Pangeran nak gawe perkara, sawangane salah lah, itu tetap bener. Kayak ini kan malaikat itu ngerti nak komen Nabi Lut senengane sodomi. Tapi malaikat malah macak nopo ganteng. Karena dengan macak ganteng mereka akan datang semua. Nah, pas datang semua itu kalau mau mengadab, kalau mau menyiksa contoh paling gampang Nabi sinten itu, sing terkenal minggat itu. Nabi sinten? Yunus gitu. Pokoknya Qur'ane muni abako terjemahane minggat, abako terjemah tindak ya aneh. Wong redaksine Qur'an is abako ilal fulkil masyhun. Delok ning kamus, abako itu tindakan apa minggat? Is abako ilal fulkil masyhun. Fasahama fakana minal mutahadin. Faltaqamahul hutu wa huwa mulim. Terus dia ayat falaula annahu kana minal musabbihin lala fi batnihi ila yaumi yub. Sampeyan saiki tak bedheki. Nah, kersane pangeran mesti api. Nabi Yunus iku wis ngancam kaume, kowe nek ra iman iku disiksa. Mesti disiksa. Ukurane kapan Yunus? Ukurane 3 dina, maksimal 3 dina. Angger kowe ra iman mesti disiksa. Hari setelah beliau memperingatkan begitu, ternyata kaumnya tetap maksiat, tetap kurang ajar. Hari kedua ya tetap kurang ajar. Bareng hari ketiga, Nabi Lut ora diutus minggat, ora diutus hijrah, cara bahasa halus ora diutus tindak. Kakuati terus minggat. Lucune pangeran, lucu dalam hukum akal loh ya. Tentu pangeran kabeh ono hikmah. Minggate Nabi Yunus ku disalahno. Nabi ora dikongkon lunga kok. Lunga. Nabi ora oleh minggat, ya ora oleh mutu. Masih Nabi Muhammad dikepung koyo ngono oleh kafir Quraisy rawani hijrah. Nah ora diperintah Gusti Allah, bon rokokno. Walhasil akhirnya Nabi Lut itu minggat. Terus ana redaksine Quran ngono apa? Minggat. Nah, kayak ben sopan muni tindakan, tapi redaksine apa kok redaksine minggat. Bareng minggat numpak perahu tanpa arah tengah laut ana gelombang. Terus mereka duwe mitos, duwe keyakinan nak perahu ape kerem iku perkarane ana sing minggat. Fasahama diundi. Mergo muatane kudu ilang sitok nang kepen ringan. Diundi pertama metu Nabi Yunus. Karena mereka orang terhormat. Ampun jenengan, diundi meneh nek ana sing metu ruhe. Diundi meneh tetep nang. Nek ana sing metu Mustafa, ayo metu meneh Nabi Yunus. Akhirnya ya sudah fasahama dia kalah undian terus dia turun sendiri kemana? Karena dianggap dolim oleh Allah. Diuntal liwat. Pokoknya cara kiai kuno darani wak nun. Bocah saiki ono muni wak paus macam-macam. Sejelas gak teri lara sedeng. Pokoknya sementing aja. Aneh-aneh ono muni wak paus, ono muni. Nah, ini ruangno gak unike pangeran. Bareng hari ketiga kaum Nabi Yunus ternyata nginceng omahe Nabi Yunus. Oleh nginceng ini. Bareng diinceng Nabi Yunus gak ono. Mergo pikirane kaum Nabi Yunus sing bodoni ta ora, nak ape ana siksa. Nak pancen ana siksa tenan mesti dekne wis minggat. Mosok ape nek siksa kok tengok-tengok ning omah. Diinceng gak ana tenan Nabi Yunus. Wah, berarti tenan ape ana siksa. Akhire tobat kabeh sak kampung. Dadi pangeran adi rencana minggate Nabi Yunus disalahno. Tapi umpama ora minggat malah fatal perkarane. Jare apa ana siksa kok turu kemulan kan berarti iku pangeran. Dadi pangeran iku unik. Paham ya? Lalu cukuman jagal be pangeran. Tak balik meneh ya minggate Nabi Yunus disalahno pangeran to ora? Disalahno. Barang diinceng omahe ternyata Nabi Yunus niku ora wah tenan iki. Lah piye umpama dekne jek ning omah kita yakin Yunus iku bodoni mosok ape ana adab kok ditantang tengok-tengok. Akhir iman kabeh. Barang iman kabeh Nabi Yunus berdiuntal liwat karena dia orang soleh kan maca tasbih kan falaula annahu kana minal musabbihin dia maca tasbih masyhur fana ada fi dzulumati alla ilaha illa anta subhanaka ini kuntum minadz dzalimin. Mulane kula suwun nek kepengin parek pangeran nak iso khitab nganggo khitab mergo wong nak ngrasa parek iku nyebute engkau ora kok dia tapi napa engkau. Mulane la ilaha illa anta ora illa huwa tapi illa anta karena merasa dekat. Ya Allah, tidak ada Tuhan kecuali engkau. Engkau itu kan mukhotabah, berarti dekat.
Paham ya? Mulane istighfar ojo astagfirullah tok, kadang-kadang astaghfiruka wa atubu ilaih. Dadi wong yo, tapi kowe aja terus sok pinter terus muni astaghfiruka terus, tapi mek angop. Ya aneh, ngrasa hadire apa kok muni kok? Angop. Kowe sing biasa wae. Walhasil akhirnya Nabi Yunus ini maca tasbih. Terus malaikat tuh karena enggak Allah ya rapati roh. Jare malaikat usul pangeran ngene, ya Allah, saya ini dengar suara yang sering kita kenal. Saya dengar tapi enggak tahu itu suara siapa, tapi saya kenal. Malaikat itu buatan pangeran. Terus jare pangeran, dewe pangeran iku kawulaku soleh jenenge Yunus. Dekne minggat tanpa tak kongkon, tak hukum, diuntal iwak. Tapi berhubung dekne kekasihku, aku wis ngomong ning iwak, wis nitahno ning iwak ora oleh mangan dekne. Bareng dekne tobat, fanata fi zulumati alla ilaha illa anta subhanak. Iwak iku mau dadi masjid. Jadi dekne perasaan dekne ning jero masjid terus salat, terus pokoke terus damai dekne. Wiridan salat terus. Walhasil singkat cerita akhirnya dilepeh. Fanu bidza bil araq wa huwa masmu fajtaba rabbuhu seperti ini wala takun kasahibil hud iznada wa huwa maksum laula antadarokahu ni'matum mirabbi lalu bidza bil araq terus dilepeh pas ning darat bareng wis ning darat sehat dene bareng Mas Bayu sehat walhasil sirat dene rawani mulai perkarane krungu kabar nek kaume ora disiksa. Di situ ada aturan wong sing terbukti bohong kudu dihukum mati. Dadi rawani mulai. Mergo terbukti kaum iku ora disiksa. Padahal ora disiksane kaum iku mergo kaum iku tobat. Di sana ono HP kan ora iso terus HP. Nah, gimana kabar orang sana? Apa masih menunggu saya ya ora ono ngene iku. Ora WA-an. Ya ora iso chattingan. Wes, akhirnya gak kali mulai. Kaum rindu, ya Allah, kapan Nabi kita datang? Disebut falau lakanas qaryatun amanas fanafaha imanuha illa qauma Yunus. Lamma amanu kasyafna anhum adzabal khizyi fil hayatid dunya wa matta'nahum ilahi. Dawe pangeran, ana satu perumpamaan kampung sing paling indah. Yaiku asline kafir bareng iman. Kasyafna anhum adzabal khizyi. Jatah siksa diambil. Akhirnya Nabi Yunus rawani mulai. Mergo dekne terbukti bodoh nih, jare ana siksa jebule ora ana. Padahal ora ana siksa mergo mereka tobaté mergo nginceng Nabi Yunus. Ora ning omah. Piye iki jajan? Mulane ke dadi wong lanang nek wae minggat wae. Iso wae bare kowe minggat bojomu wedi kowe ternyata tenang. Nak tak amui jebule ming. Adek kowe bareng ngamuk ternyata gak minggat ngertak tok. Jadi kadang minggat itu ya penting. Tapi tawasul sik mek Nabi Yunus, paham? Sing akibatnya baik. Jadi di barokati Nabi Yunus dongakno Gusti minggat sing berkah. Insyaallah digoleki angger napa? Karena problem orang minggat itu hanya satu, nak gak digoleki, iku isen dong. Bos minggat jebule. Paling memalukan. Ya yo minggat kok bojo jebule gak. Oh isen, wong minggat ora digoleki isen. Isen ra kan? Oh isen. Iku pangeran. Ya dadi pangeran nak ngersakno barang iku tetep kabeh dadi mulane ulama ngendikan ngene. Umpama aku dadi Nabi Adam, ora trimo mangan wit khuldi sitok. Tak pangan kabeh, lha apa mung sitok. Mergo aku ngerti barokah ning bumi nglahirno Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpama Nabi Adam gak diusir, ya ora bakal nglahirno Nabi Muhammad, nglahirno afdhalul khalqi. Ana jare ulama, umpama aku dadi Nabi Adam sing ditakdir nglahirno Sayyidul Khalqi, tak ombe kabeh, tak untal kabeh. Ben tambah cepet diusir. Mergo pangeran nang ngersakno Allah wis gawe Nur Muhammad. Saiki Nur Muhammad ning swarga. Didesain Allah sok ben mimpin bumi. Umpama Nabi Adam ora salah iku terus piye? Apa utak-utak ning swarga. Akhire yo wis ono hikmahe pangeran. Mulane sing ben awak dhewe swarga iku kudune gampang karek balik. Dene kowe nyemplung ora dikongkon pangeran kok kon liwat. Pangeran wis sapian wa im minkum illa waridu. Kowe iku kudune ngliwati neraka. Kon liwat kok
ceblok. Gak ono perintah ceblok ora ono, mokon wa im minkum illa waridha kana ala rabbika hatmam maqdiya. Sing mesti iku liwate ora kok ceblok. Kenapa sih Anda milih ceblok? Lah nek misale wote ku cilik jare luwih cilik timbang rambut, sing ngongkon liwat wote ku sapa? Kan miber iso. Kan memang ngono. Soben ana umatku iku ngliwati neraka iku gak roh blas mergo terbang. Terbangnya kaya kilat, sret to. Sehingga ketika takok iki lewat neraka ora, aku ora roh neraka mergo terbang. Artinya nak liwat iku masalah mergo cilik yo terbang. Mesinnya aja tunggal malam akeh. Nak mesin tunggal sekali error kan jeblok. Mesinnya misalnya puasa, sholat, zakat, husnul khuluq, sekian mesin dadi error sito iku. Ijen apa? Iso terbang. Mulane jawabe Nabi sinten Abu Bakar nate tanglet. Gus, ya Rasulullah tiyang mlebu swarga ngangge pinten amal. Salat iso ngluwan swarga, zakat, husnul khuluq, rumah yatim ngene-ngene. Terus jare Bakar, saya ingin punya sekian itu. Terus kali ini kamu akan punya sekian itu. Dari cara teori teknologi ku mesine ku double watt. Sehingga nek ana error sitok. Lah kuwi mesin sitok kan mau sabar tok wah rawan. Rawan. Sabar tok kowe kadang ngeluh iku koyo mesin tunggal sing ning Papua ono sekali error ya. Dieling-eling. Akhire walhasil Nabi Yunus niku rawani mulai. Sampai suatu saat ketemu tangga-tanggane dekne dinteni terus mulai. Ternyata kaum iku mergo wis do tobat. Disebut falaula kanat qaryatun amanat mesti fanafa'aha imanuha illa qauma Yunus. Mbok yo ana kampung sing iman mesti ya dadi manfaat. Kayak kaum Nabi sinten? Yunus. Lama amanu mesti kasyafna anhum adzabil khizi fil hayatid dunya. Lah iki ge sami. Zahire malaikat itu kan yo salah. Wong masalah mereka seneng wong ganteng kok malah macak napa. Tapi gara-gara macak ganteng terkonsentrasi teng mriku akhirnya malaikatnya apa nyiksa kan gampang. Jadi yo seneng efektif ini malaikat juga seneng napa. Efektif, seneng praktis gak ribet. Bar ketemu Nabi Ibrahim menisa nyelesaikno kaum Nabi napa. Dadi sak jalan mboten napa. Mboten repot. Mulane cara kuno-kuno iku anggere ana tanggane mati, wah biasane ana meneh. Lah piye wis kadung. Wah, ya ora ana iku mboten niku kliru niku niku kliru. Wa ahlakalan keluarga sira illam ra'ataka kecuali fa khafa alaihim qauma. Fa khafa mongko kuwatir sapa Nabi Lut alaihim ing atase para tamu sing ganteng kaumahu ing kaum Nabi Lut. Maksude wedi dijak sodomi atau dipaksa sodomi. Fa'alamu mongko padha ngertekno sapa malaikat dhewe ing Nabi Lut annahum sa'atun para malaikat iku rusulu rabbihi iku utusan pangeran Nabi Lut. Wa qalu lan padha ngucap sapa malaikat wa taqa bihim tar'an wa qalu la takhaf. Aja wedi sira. Wa qalu lan padha ngucap sapa dawuh sapa malaikat la takhaf aja wedi sira. Wa la tahzan lan ya aja susah sira. Inna satamne kita iku munajju ka iku sing nyelametno sira bitasdid wa takhfif wa halaka lan keluarga sira ilam ra'ataka kecuali bojo sira. Jadi mulane nek ana wong Islam pegatan iki ora usah kok nyek iki ana sanate, sana bilut ke pegatan ben apa bojone. Mulane pokoke urip iku ngaji ben ro. Sing harmonis ya ana nabi harmonis iki kathah, sing pegatan nggih. Wis pokoke urip iku ora usah dijero-jero, nes biasa wae wis usah. Mulane kula niku seneng be ilmu. Ilmu itu yang paling menyediakan segalanya. Iki yang paling menyediakan apa? Segala. Mana ana wong saleh disokno macam-macam konten-konten apa wis biasa. Dhisik Nabi Yusuf mbek Zulaikha ya meh temah rasido. Syaratnya pokoke penting ora sido. Dadi wong iku wis sing apik ya ora nek sing tapi wis pokoke donya ngoten niku. Penting sampean niku seneng ilmu pun nang ngandel kula. Ilmu itu yang paling menyediakan apa? Segalanya. Mengenai jari Senawi Banten, bahkan orang yang pernah dikritik Quran dan menjadi asbabun nuzul banyak yang saat itu juga menjadi mukmin. Misalnya taruh saja gini, ada ayat yang dulu mengkritik Khalid bin Walid ketika masih kafir, tapi nantinya Khalid bin Walid akhirnya menjadi menjadi apa? Mukmin. Karena apa itu tadi? Quran itu mengkritik orang itu ya saat dengan keadaan kafir, tapi bisa saja suatu saat dia menjadi apa? Mukmin. Kodonya guru rubah.
Nanti disebut pangeran apa laisalaka minal amri syai'un aw yatuba alaihim. Jadi kemungkinan dunia itu iso tetep ngono, iso wae to. Iso wae wong sing saiki mbok gedhingi kok ben mbok senengi. Sing saiki mbok senengi iso wae sok ben mbok gedhingi padha ora ro. Wis pokoke ora usah ngambil sikap di dunia itu ora usah ngambil sikap sing serius. Wong semuanya itu tidak mesti karena kita ada yang mengendalikan. Mulane dawuh pangeran seperti asawwa ayyaj ala bainakum wa bainal ladzina ataitum minhum mawaddah wallahu qadir. Iso wae wong sing mbok gedhingi suatu saat digawe mawaddah. Kayak apa Nabi bencinya sama Wahsy? Karena qatilu Hamzah, dia adalah pembunuh Hamzah. Tapi Wahsy akhirnya iman. Dan dia bisa membunuh orang yang paling merugikan Islam karena dia bisa membunuh Musailamah al-Kadzdzab. Ini orang mesti. Lain nak gedeng wong yo aja pati tenanan, wis biasa wae. Nak seneng tenanan lah, ana sing mbok tenanan. Nah ora ya biasa lah. Biasa wong seneng yo modal. Paham ya? Dadi nek harus mbok tenanan yo tenanan, ora ya biasa wae. Iku Quran, terus Quran itu menyediakan segalanya. Ojo kok wong saiki nek gubet ning wong koyo antipati. Wong Qurane nyebut asawwahu ayyaj ala bainakum wa bainal ladzina ataitum minhum mawaddah. Iso wae Allah gawe kowe lan antarane wong sing mbok gedhingi ataitum sing musuhan mbek kowe. Iso wae suatu saat digawe mawaddah. Kayak apa dulu orang Indonesia benci sama Jepang? Saiki ku teknologi nek ora kok Jepang Indonesia ora percaya. Padahal gaweane wong sing dhisik merkosa mbah-mbahmu. Kowe tak kei teknologi Arab Saudi ora percaya. Digawe wong Islam ning Bandung ora percaya. Kudu teknologi. Kayak apa bencinya nenek moyang kita dengan apa? Jepang. Iso wae nek pangeran ngersakno wis diwolak-walik dunya iku diwolak. Kayak apa dulu kita muji Amerika, engko sing ngebom Hiroshima Nagasaki sekutu. Saiki kowe gedhe. Soalnya menuju Donald Trump sering ketemu Raja Fahd belajar Islam. Sing roh sapa? Padha ora roe. Wis biasa wae lho. Wae asal wae no. Ayyaj ala bainakum wa bainal ladzina ataitum minhum mawaddah. Kenapa demikian? Ya alasannya gampang. Wallahu qadir karena Allah kuasa. Bojo sing mbok lem-lem jare sigari jiwa, sipile pegatan. Barang pegatan kono ya rabi men. Mulane kudu mbok lawan, kowe kudu rabi meneh. Dadi ben padha kerene napa? Coba kono payu rabi ke gak payu napa? Iku aja sampe. Kono nantok sing luwih ganteng kowe kudu entuk luwih. Ayo bojo kok kono entuk luwih ganteng, luwih makmur, kowe entuk luwih. Lah berarti kalah, cara perang wis kalah. Jadi pangeran dia nabi macam-macam. Ono nabi sing geger mbek bojone kados Nabi Lut, Nabi Nuh. Ono nabi sing didukung bojone macam-macam. Lane nek ono kiai ra didukung bojone iki wis ono sanate biasa wae. Ora dijerok-jerok. Wa ahlaka lan keluarga sira, ilam ro'ataka kecuali bojo sira. Kabeh tak slametno kowe sak keluargamu kecuali bojomu. Bojomu iku bulet jare pangeran. Kanat ono sapa imro'atuka minal ghafirina setengah sange wong sing kena siksa. Wanusi balan tenasopno apa ahluka atau wanas bu ahlaka atau tenasope lafat ahlaka iku atfun krono ataf alama halil kafi ngatasi mahalil kaf mergo kafi niku nasop. Inna saat temen kita iku munziluna. Inna saat temen ingsun apa munziluna iku bakal nurono kabeh bitakfif wa tasdid munziluna munziluna ala ahliyatil qaryati ngatasi penduduk iki desa ingsun nurono ritsan ing siksa ada bantu siksa minas samai sanging lain. Bimas bab perkara bil fi'li dikse kelan kelakuan aladikang kanu kang ana sapa wong akeh manane ahlul Qur'an yafsukuna dadi fasik sapa wong akeh bi sebab nglakoni manane mereka salah siksa karena perilaku yang menjadikan mereka fasik. Ini ku perilaku sodom bisa babi fiskihim tekse kelan sebab kefasikan mereka. Dadi sing dosa niku masalah seks niku kalih nggih. Zina ambek wong sing ora halal utawa melakukan zina mbek napa sejenis. Walau kotarok nalan teman-teman ninggal ingsun minha. Maksudnya ojo sodomi tok masih lesbi pokoknya sing sejenis. Cuma karena lelaki itu sing aktif terus sing dibahas ke anu sing nawa aktif ke wong lanang. Walau kotarok nalan teman-teman ninggal ingsun minha sangi hadil Qur'an ayatan ing ayat bayinatan ingkang jelas. Zahiratan tegese ingkang jelas. Iya kang utawi ayat iku asal khorobi iku sisa-sisa kerusakan kaum Sodom.
Jadi mereka saya tinggali ayat maknanya bekas-bekas nak bumi kualik ku ijek. Yang terkenal saat ini jarene ya teng Sirdan uli kaumin maring kaum ya itu akan gelem mikir sapa kaum ya tetep baru nanti sehingga gelem angen-angen sapa kaum.